Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel, guys. Dino kiye inyong arep cerita wayang kulit Jawa. Leke sapa, Kang? Loyo Rahwana, pengen ora ngerti. Iya, nyongan ora ngerti. Rahwana ki artine apa? Jere ki jere. Rahwana ki roh ki getih, wana ki alas. Dadi mbiyen Rahwana ki babaran, pas babaran ki getih maring tekan ngalase kuwi dadine dijenengi Rahwana. Lah banjur nek lagi kesuh bisa dadi buta, ndase 10 tejuluk Prabu Dasamuka, dasa 10 muka, berarti 10 muka kuwi. Oh iya. Terus silsilahe kepriwe kuwe Rahwana kuwe? Rahwana kuwi anake Begawan Wisrawa. Karo Dewi Sukesi. Biyen jane Prabu Danaraja ki perintah nglamar ramane maring negara Alengka. Malah ramane ya kuwi Dewi Sukesi kuwi ya padha jatuh cinta karo ramane Prabu Danaraja kuwi. Dadine kedaden metu anak Rahwana, Kumbakarna, Sarpakenaka, terus Wibisana kaya kuwi Rita. Iya. Jere krungu-krungu nek Dewi Sinta kuwi jere anake. Iya, jere kuwi. Jere mbiyen kuwi Rahwana ki kepengin banget Dewi sing nang kahyangan kuwi. Dewi Sri apa Dewi sapa kuwi lah, intine kepengin garwa sing titise Widyawati kuwi. Ora keturutan. Keturutane sing dadi bojone kuwi. Terus jere duwe anak wadon. Nek duwe anak wadon mesti ketitisan Dewi Widyawati kuwi. Dadine Wibisana pas arep babarane Dewi Sinta kuwi tetunggoni esuk awan wengi ora li turu nunggoni jabang bayi. Mbok Kosi asale Dasamuka ki ngomong Rita. Ngomong apa, Kang? Ya ngomong angger misale laire wadon arep dinikahi anake dhewek, muk wong geblek kuwi jenenge. Oh, dadi kaya kuwi ya, Kang. Iya, mulane dadi Wibisana nunggoni bayi kuwi. Bareng bayi lahir kuwi dekelikna nganggo kupat keranjang kaya kupat, jenenge kupat Sinta. Lah kuwi Dewi Sinta Keli. Oh, kaya kuwe ya, Kang. Lah banjur pas babarane kuwi wis bayi Keli kena Wibisana nyiptakna sukeng mega dadina bocah jenenge dadine ki Megananda kuwi anake. Dasamuka kuwi anu asale sukang mega kaya kuwi. Oh, kaya kuwe ya, Kang. Yo yo, kok cerita apa maning? Wis kok habisan bahan iki. Ya wis. Wis mandan suwe iki ana 10 menit ya, Kang. Yo. Yo wis lah. Sesuk maning ya, sedulur. Kelilon.